Sugeng dalu Kang Masku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Mas Dalang, satu apresiasi yang luar biasa, tidak terlalu banyak bahasa dan kata. Tepuk tangan untuk Paku Datu malam hari ini. Jan hebat tenan. Kula kaya-kaya Mary. Pripun, Mas? Bengi niki ketok kaya dudu dalang biasa. Lah terus Nyatanipun kula tunggoni wit wong saking wingking. nggih. Wit wau saking wingking. Kula iki ngati trenyuh. Masyaallah. Panjenengan-panjenengan iki insyaallah mangke saged gentosi para senior-senior dalang Amin, ing Kabupaten amin, Tulungagung. ya rabbal alamin. Amin. Tegese mboten genteni terus tanggapan terus sampean jori mboten. Pripun, nggih. Tongkat estafet nanti yang meneruskan budaya kita adalah panjenengan-panjenengan malam hari ini. Tepuk tangan untuk Nggih. seniman-senimati Tulungagung. Piye jajak? Ora seneng piye? Melu ngene iki malah isin ta. Isin ngopo? Apa lho, Mas? Ketok tuwek dhewe. Aja nyawang tuweke. Lah piye dalange nom ya gone nom sijene nom. Dagale tuwek. Tuwek kuwi disuwun saka sari-sarining ilmu. Iya iya. Ora kok perkara tuweke nggon seniman. Aku seneng delok wayangane sampean mau. Pripun, pripun. Mas bodolan mau. Nggih. Terus niki Mas Adit. Mas Adit. Oh, ketok numpak jaran. Nggih. Terus Mas Dito Iya iya. numpak Tito Nggih. numpak celeng. Nggih. Sing sitok. Ulung lho. Ah. Kaya numpak marmut lho kamu. Anu, kucing, Mas. Matur mbah nuwun lho, Den. Nggih, nggih, Pangapunten sami-sami. kok tak teng dhuwur nggih. Monggo, monggo, monggo. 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 Niki pancen kolaborasi yang spektakuler. Sampeyan mriko Mas Benadir. Benadir. Aku ndi? Sampeyan mriko lho. Nah, Jobo panggung. Lung, dalang sipit nek kacamata. Hayya. sampeyan mriko. Jadi ini damel tolak ukur, Mas. Iya. Mula niki dalu dipun lenggahi para sesepuh pini sepuh, para piyayi pinunjul Nggih, leres. dari jajaran Forkopimda, Nggih. Forkopimcam Nggih. ingkang lenggahi dalu menika. Mula tepuk tangan untuk para pejabat-pejabat yang selalu mensupport pagelaran kanca-kanca Paku Datu. Ini Mas. Wah. Kula kalian Mas Kluthuk niku nganti nyisihke wektu bengi niki. Amin. Tanggal 8 November, anu 7 Pitu. November. Nggih. Aja nganti nampa gawean. Nggih. Awake dhewe tetep peduli karo kanca-kanca lan teman-teman seniman-seniwati wonten ing Kabupaten Tulungagung. Nggih. Mergo di kaya ngopo ki aku ki termasuk Paku Datu. Wah, napa, Mas? Kok saged? Paku Iso. Datu ki panganku kurang luwih dari Tulungagung. Wah. Kula Sejarah membuktikan ya Mas ya. Iya, kula niku ya saka Tulungagung kene iki mulane aku seneng bengi iki ndereke jenengan-jenengan iki. Memang ini beberapa acara dijadikan satu. Oke. Nah, Sing satu pertama hari jadi Tulungagung wayang. yang ke-820, Oke. yang ketiga kalinya menghibur warga Mekat Tenggur, yang ketiga kalinya ya kuwi lelang gunungan wayang iki muga-muga payu. ora kok lelang ini karena kreativitasnya sapa sih kanca-kanca Nggih. dalang ngono lho. Ya, ya. Dadi ngene iki awake dhewe melu nuwun sewu Mas Nggih. Dito. Nggih, pripun Mas Adit? sapa Adit, kuwi? Mas Adit. Mas Adit. Dadi ngeten iki dudoke yen awake dhewe niku kekompakane tidak ada hentinya. Nyatane latihan 15 kali. Wah, Nggih to Mas. Betul. leres. Tanpa ada nun sewu tekanan dan paksaan. Nggih. Biasanipun yen seniman niku lek mlakune iki ora bareng. Sikil niku yen mlaku kok dhewe-dhewe mesti ora tekan nggon. Leres. Betul. leres, Tapi estu. niki biarpun penjenengan-penjenengan ini lenggah menjadi dalang, tidak mempunyai idealis yang tinggi, tapi mempunyai moto bahwa budaya harkat martabat harus kita lestarikan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Dan Tepuk tangan piye ngene iki Banyulanku kesore mugahe kabeh. Ya nyolop aku. enten kula matur nuwun masyaallah. Niki panjenengan dipun berkahi para dalang-dalang senior. Nggih, wonten sinten mawon, Loh, Mas? niki sing- iki Masun ya rawuh. Nggih. Mas Minto, Pak Nggih. Eko, Mas Nggih. Daru lho. Nggih. Iki kabeh iki delok. Temu di. Lho jeneng omahe dhewe iki ndelok YouTube. Oh, Ora nyetriming to. Maksudnya yo mirsani rene. Ya Oh, mirsani. Nah, mulai iki lho, ora nggon mindere
saka seniman ngeten iki. Nggih, leres. Padahal tanggal 20 nanti digelar 3 wayang Tiga juga. dalang. Tiga juga. dalang. Tiga dalang. Nggih. Senior kita. Leres. Iki apike kaya ngene. Kisuk kabupaten kudu luwih saka bengi. Wah. Luwih der nek saged. Luwih der. Kelire kobong. Ya. Oncore 3 meteran niku. Dalam tangan greketnya sih. Iki lak cita-citane arep genteni cemplit to. Ora. Nuwun pangapunten. Tapi bangga aku. Nah. Pripun? Memang magelar pada malam hari ini memang pas. Jadi memperingati hari jadi Tulungagung Nggih. dan juga hari wayang dunia. Dunia. Nggih. Hari wayang iki mesti apik, Mas. Hari iki mesti. Jadi wis pas hari wayang wis pas wis ana. Insyaallah ki ya wis ana hari dalang. Nggih. Hari yoga ya ana. Hari Hari son yoga ya Blitar. ana. Hari son. Hari Hari dagelan dagelan ya wis dagelan. ana. Nggih, Ki nggih. sing ra ana ki sok ben hari sinden. Loh, lah ngapa, Kok Mas? saged? Ya ora mungkin. Loh, hari dalang Mesti- ada, mesti hari enak. wayang ada. Mesti enek. Hari yoga ya mesti enek. Mesti enek. Hari son ya mesti enek. Hari musisi ya mesti Mesti enek. enek. Hari dagelan ya mesti enek. Sing ora enek? Sing ra enek ki hari sinden. Nah. Lah ngapa, Mas? Lho, mosok hari mongko nyinden ya kok iso piye ya? Hari itu lak dino to. Loh, aku ora ngomong dino, aku ngomong jeneng. Ngono kuwi dijelaske dhisik kok iso. Wah, dan jos sindene jan. Wih. Wah. Ya iki lho, wayang biyen iki ya ngene iki. Nggih, Mas. Wayang biyen iki ya ngene iki, sinden madepe ning gone rene. Nggih, Sinden ora sing- akeh. Ora oke ya mek 1 2 3 4 5 6 7 8 Songo 9 10. 10. Lah mek 10. 10 ndi to? Ndi lho? Oke, loro kek. Dudu. Iki sing Ayo. calon, iki calon. Panitia. menika panitia. Panitia niku. Pacare Wiraswara to. Calon, iki sing Dere calon. Blank, tangga panis gawa pacare dewi-dewi Wiraswara ya. Lah cah nom ki semangate lak ngoten. Iya, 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 iya. Kula bener sing diaturke Mas kula kluthuk Mas Nggih, Dalang. nggih. Sinden niku langkungipun nggih ngeten iki, mboten kirang langkung rumiyin ngeten Nggih, iki. leres. Malah luwih apik neh sinden ki aja tekek ning kene. Temu ndi? Balik desa. Dadi Kowe iki yo ngapun lah kok kono yo aja tenan kok iso. Mula kala dipun rawuhi Bapak PLT. Nggih, lah, Pak Res. Bagus Pak rawuh. Bagus. Nggih, Senasa alhamdulillah. beliaunya repot tapi masih mementingkan dan peduli kalian kanca-kanca Menyempatkan. semuanya. Betul sekali Nggih. Dipun menyempatkan. tenggani Bapak TNI Polri, Wah, Nggih, Pak alhamdulillah. Danramil, Pak Kapolsek, Nggih. sedaya para lurah lenggah. Nggih. Niki nitik saka beliaunya. Nggih. Berarti niki awake dhewe niku kaya-kaya dipun tampi asta kalih. Nggih to, Mas? Nggih, leres, leres. Ngeten iki nek umpama nanggap dalang sak menten bane Betul. pun pinten jajan. Nah, piro? Pun pinten. Larang. Nah, Ketok moto iki wis 15. Nah, Dalang tok lho. nggih. dalang tok niku. Selawe. Lawe, Mas. Adit 20. Lho, urung sinden iki sinden JB, JB. JB. Sinden besar. Iki lho, iki lho. Eh kok sinden, dalang besar. 2.500. Ya. Lho kok titik malan? Lho, mergo duwe akeh wis nggo nguruni cacah. Amin ya rabbal alamin. Amin, ya rabbal alamin. Muga-muga Durung amin. iki. Muga-muga Gusti ngijabahi. Wahyu Giri. Ada Mas Wahyu. Wah, yo gini ki larang 35. Gini. Jumlah totale piro? Mbah Lurah ben dicatet Mbah Lho, Lurah. Mbah Lurah, Mbah Zainal ki kudune pirsa ngene. Nggih. Pagelaran paling larang iki. Burung digenepi sampean kalih kula. Wis Nah. piro? Pinten coba? Aja iki piro? Awake dhewe paling ndak. Yo sak ikhlase. Weh lah. Duit-duit Loh. kuwi penting. Ning aja sok mementingkan Loh, duit. lah ya aku lak ngomong to, sak Sugih ikhlase. kuwi penting, ning aja sok mentingke kesugihan. Bondo ki penting, ning aja sok mementingkan bondo. Nggih, betul. Ki apik, ngono lho. Jadi paling tidak itu seia sekata. Lho lah ya aku lak ngomong sak ikhlase. Nggih, Mergo nggih, seniman ki yen didol regane larang, yen dijaluk diweh. Kaya bengi iki, Mas. Lho iya, mane bengi iki ego pratikle sampean karo aku, nyang guyung apa sing dadi gawane Tulungagung, Nggih. nyang guyung apa sing dadine hari wayang Yang dunia. aslinya. Insyaallah dhewe nyawiji karo bocah-bocah Pakudat. Tepuk tangan untuk Pak Kudatuk dan Hari Wayang Dunia. Wayang Iki sik Pakudatu kaya ngene. Ya. Durung lek metu Paku Payung kok. Wah, Paku intip. Paku reng. Paku esbes, Lah, Paku reng. tenan kok. Tapi paling tidak inilah nun sewu. Nek dititik saka sapa ki Mas Adit, Mas Dito. Tito. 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 T-I-T-I-T-O Bastian. Oh, T-I-T-O. Oh, model. Wong model kok nyambe. Bastian bro. Mbok ora. Mbok ngelingi lahir mulai ngeni ngono. Nek iki Blitar dhuwur.
Nek iki adit apik, kulitane putih, Resik. cahe yo resik kae sapa jenenge? Ulung wae hung. Ulung Yo apik. ketok Chinese Sik Chinese, keturunan Chinese. Lah, kula. Kok Bastian iki lho. Kula kuning. kuning apa? Sawo bosok. Sawo basa Ngono kok yo pede manggon ning tengah. Lah kon ngendi? Apa ya? Kudrek yo ning dhuwur gayor. Wong dalang nggih blakon sulunan malah kaya tangkir kluntang iki ta ya. Ora pas. Ngono. Gayane yo ngono kuwi modele iki. Nek dalang yo ngono kuwi. Mula pangapunten Mas Luduk. Napa? Inilah paling tidak momentum yang bahagia. Bahagia iki. Momentum yang bahagia. Hari Wayang sudah disahkan untuk UNESCO. Dari UNESCO. Nah, dari UNESCO. Tur yo mengeti hari jadi Kabupaten Tulungagung yang Tulungagung. ke-820. Nggih, betul ya. Beleken ya. Kemaki. Promosi kacamata. Nyontoki kawibawane kaya dalang-dalang sepuh ngono Nah, kae. Wibawa. Di sing sepuh Budi. Kula ajenane sing sepuh-sepuh menika. Sapa? Mas Andri. Loh, lah kepiye lah? Kae sepuh bapakku dhewe kae. Lah kan paling tidak ilmu dari orang tua penting. Loh. Jenengan iso ngeten iki sing natah sinten biyen? Sinata. Ayo, Sinata. sing natah sinten? Ayo. Sing netah ki bapak sampean. Ben dino ditetah ngetek bapak sampean ki tatah kedul. Kudune memahami itu. Nggih, nggih. Mula ayo bareng-bareng gondeli budaya. Nggih, nggih. Insyaallah budaya yang digondeli Nggih. didasari karo agama. Nggih. Menaati prosedur negara, insya Allah budaya sing dilandasi agama, sing diperkuat dengan negara, insya Allah akan berbineka tunggal Tunggal ika. ika. Tepuk tangan. Untuk tangan. Jangan ini iki lho. Awake dhewe wektune saiki tok. Lho napa? Iki lak yo wis di mau kode to dalange telu. Awake dhewe ming jangkepi tok sing penting awake dhewe memperkuat pagelaran. Ojo kek aja boros-boros ngono to. Ojo dirit sithik lho. Lah, Memperkuat yo terop. Lho paling tidak kan yo ngerti to. Yo ora yo adik itu totalitas apapun bentuknya kudu totalitas dereke dalam-dalam no. Kula tembungipun napa kala wau Mas? Hari jadi Kabupaten Tulungagung Nggih, leres. ke-820. Nggih. Mangke kersanipun kula unceki wonten Kabupaten Kemawon. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Iki mboten sah. Nggih, nggih. Kula cepake jengben. Nggih, tanggal Mulai 20. tak uncek ning kene ku ning kono ketan bahan. Wonten kok kalih lumaku ning pagelaran. Nggih. Wah, jan apik. Iki mau tenan kreatif tenan lho Mas Luduk. Yo yo. Iki wis dikonsep jauh-jauh hari. Metune budalan kae mau Barongan barongan. Enek sing lemurah katokan mau. Kae mau nekake kok ngendi to Mas Kemo? Kuwi kok Jeb niku Mas. Hah? kuwi Kok kaya Nika- kaya manusia planet. kuwi kok banaran ngono kuwi. Iya, iya, Cakaton-cakaton. Alhamdulillah. Kalian ngeratani presiden penjenengan. Nggih. Ngono. Kula Ya kene. nyuwun Mbak Kabeh iya iya iya. Mbak Dina karo Mbak Dina sapa? Siva. Sapa? Dian. Pita. Apal ku pakai anaknya Pak Tarni ya to. Nggih. Tak kandhani Mas. Dipun. Dalang kuwi kudu nek sik enom lho ya. Nggih. Biasane Tak jori aku kelina melu bapake kabren ya. iki modele kemelinti. Loh, nggih. Biasane kemelinti ndang keset Mas. Pancen non pangapunten dalang iki kudu non sewu lho. Nggih. Pemimpin makrifat tengajeng dadi pun rena-rena Nggih. sik niate iki ngudi kaweruh Nggih. ngecek ngilmu ngen pewayangan Siap, nggih. pun syafaate saking para-para dalang senior sepuh ingkang sampun kapundhut Nggih. niku ngeten iki biyen sing nyiptakne ngeten jenengan apa pirsa Mboten. lah mboten pirsa to Mboten. kula nggih kudu diajeni kelir iki kudu diajeni Nggih. debok niki kudu diajeni Mboten. Gusti Allah nek mboten enten debok jenengan lajeng ngagem napa Kualik, Mas. Gusti Allah ra nyiptak. Nek ra nyetane Bok. Gusti Allah ra nek debok Iya. iki. Gusti Allah ra nyiptak nek nah debok. dan ajeng damel napa cobi lagi bingung to Nggih, leres. ngoten lho ilmune nika digawe Kudu digawe. Nggih. mosok gak tau lho to sepelan iki Nek ra nek debok. Aja kobong lho. Ora. Pripun. Wis ngobong nih oke. Tapi ora. sing diserang kene Mas sing mumet ben kene Dereng ngertos, kula dereng ngertos. Saestu. Nek ra ngerti. Nggih. Sok belek tekan muneh.
Dadi bersyukur bengi niki. Nggih, leres bersyukur tanpa Syukur upama. sing tanpa upama bengi niki kudu diteruske. Nah, Nggih, nggih, nggih. Terus kayak Mas. kudu kompak. Nggih, kompak, kompak, kompak. Mbak. Ngono. Ya. Ora kompak. Ya cok. Loh, kok wani-wani nek Oh, boten Pak Dalang. oh ngoten lho. Padahal iki bengi iki ya mikir lho, iki kok genep ora. Mbak Pita ro Mbak Pita. Mbak Pita. Kasih Pak ya. Film. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon mono mrene gawa panumpange nyalep jalan bae ngambut gawe samate lalalala ro sing penak Nus. Jan tenan. Rapat lawas. Kaya condong raos. Condong kaos iki. Jadi Condong banget. Condong banget ora. Jadi sampean ki bersyukur ki sing ting isi kathah nggih. Nggih, alhamdulillah kathah. Sing ting isi kathah nggih niki. Wonten, wonten. Wonten. Alhamdulillah bersyukurlah jenengan saged sekolah teng ngene isi. Iya. Mergo aku ki men nelongso anakku ning isi ra ketompo. Lho. Lah teng nopo? Apa karena pendidikannya biyen nilainya rendah? Nggih. Enggak. Pripun? Apa karena enggak punya prestasi dalam Jalur-jalurnya budaya? enggak ada. Boten perkara niku. Kok enggak ketompo ning isi napa sebabnya? Si umur 10 tahun. Ngono ki mbok dider, ngono ra penak. Der. Yo cah siji loro telu. Der. Matur suwun, Mas. Makasih. Dipun tak mandap mawon. Aja nesu. Nek didikon ki nek urung usiane urung tutuk ya Yo ora tak iso. sesek ning gone isi ngono lho. Sesek net. Saman Tantang. Ini disesek. Ampun, Mas. Galangi mbok sing fenomenal sing rada berbobot sing elit. Mosok sing kurang abot semene iki aku. Ya, Apa Ting. kentung ke, Mang? Tak delok Adit mau sampurna. Sampurna. Iya, iya. Si Ulung ya sampurna. Sampurna. Jalang leng tengah Andalan baru. andalan. Lah minim kok, Bos. Ini budget. Minim Ini budget. Iki jatah wayangan wingi lho tak gawa rene. Kok kowe iki lega. Ki untung duwe biasane iki lho njaluk yogo. Ini jaluk JB kae, Pak rokoke. Bapak le, bapak le ngono kae biasa. Aku wis ngrasa kalau gitu. Nggih, Sama monggo. Cayu? Nggih, Sipa. Sipa. Nggih. Ya. Kelas itu Cayu. Kelas 3 SMA. SMK. SMK tidak. 3 Boyolangu. Jurusan apa? DPIB. Eh? DPIB. DPIP kok apa? Arsitek. Nah, niku lho. Arsitek. Jurusan Nggih. kita IP niku lho. Nanti sok ben sok nggak gambar rumah. Nggih. Oh, berarti ki nek duwe pacar rumusé apik. Arsitek to. Pripun? Ya. Ndelok konsor sik. Yo, ngoten. Pondasi bawah lebih kokoh bangunan dari atas. Lah, ini genah Kalau nek kokoh duwe banget. pacar mesti didelok kekokohannya Wah, dulu. genah kokoh Iya, banget. Prabu kokoh. Dugi yang Arsitek to arsitek iki ngono kuwi. kurang kokoh dipendem Prabu, kurang kokoh. Dadi nek jurusannya arsitek, delok kekuatan pondasi Nggih. bawah. Tapi nek tak delok pacarmu enggak kokoh blas iki. Oh, Isone enggak kokoh iki. Arsitek sik ben ya. Muga-muga sampe dadi arsitek. Mergo aku tuh Amin. sewa, aku kapan hari iki nggawe omah, ora nggawe arsitek cukup bangun biasa. Lah piye, Mas? Akhirnya wis murat marit. Loh, ora mbok denah dulu Terus ora gambar aku dulu. langsung mergo aku biyen urung payu ya. Hmm. Nggawe omah ngisor sik terus akhirnya payu tak tingkat akhirnya nggih tingkat 6. Omahmu payu. Tingkat 6. Aku tingkat 6. Aku begitu duwe duit, Payu kuwi mah lho. aku biyen sik urung payu tegese sik urung laris tanggapan. Oh. Iki kan nggawe Saiki omah. laris ya. Alhamdulillah ya panggah ora. Amin. Amin amin. Ya cok. Laris.
akhirnya aku nggih omah ki tingkat aku sos iki sos Siva, Siva. omah tingkat tapi struktur apa jenenge arsitek ki gak enak langsung bangun-bangun. Butuhmu mbok pondasi mbok tingkat. Dadi akhirnya ngisor kita ke garasi, Bawah lantai 1, kan 5 lantai. nggih. Ngisor garasi, Nomor 2, ruang tamu, lantai 3, ruang olahraga, fasilitas. ruang keluarga, ruang Lantai olahraga, 4, sing 5. gede jeding. Eh, Aku akhirnya ngono. kudune konstruksi pembangunan kudune kamar mandi di bawah. Aku mergo ora nggih arsitek. Dadi aku bangun iki bangun secara apa jenenge iki otodidak. Lho, lah kuwi nek jedinge ning dhuwur lantai 5 lah kangelan kuwi. Terus langsung paralone iki tak dekek nang tengah. Rek. Dadi ngliwati ruang tamu. Lho, parone utuhan. Bening. Transparan. Transparan putih ya. Masyaallah. Dadi nek isuk iki celurut. Yes. Wih, karo bunga. Lek bengi wapi. Apa Mas? Tak liru lampu abang ijo lho. Iya. Dadi kayak abstrak lho. Iya. Jadi terus iya kuwi delok-delok. Nek kaya ngene iki mah ya. Nggih. Sugane apa jenenge iki brengesan mau. Iya, botok rempelati. Botok rempelati bahaya. Iya ngapa Mas? Encer iso. Itu jan kaya satelit kelip. Sama Mas Mane Nami kula Vita. kelas dulu Dok. Kuliah Oh kuliah nanti. Jurusan apa, Nok? Jurusan apa? PGSD. Oh, pendidikan guru SD. Oh ya, guru-guru apa? Iya. Dina ibumu ya lah. Kudu kuliah, kudu sekolah sing Sing kok guru. apal ibu e. Aku sih tak apalin, Mbok. Sekolah ki penting kan terus niki. Nggih, leres Mas Lodong nggih. Awake dhewe aja ngantek kalah karo demit. Kok salah? Lho, demit Indonesia ki Wah, latar pendidikannya dhuwur lho. Kowe ra sembrono lho. Wong jenenge cetan ki lak ya apa wae padha. Wis to, Karupan. diakui maupun tidak, setan yang ada di Indonesia itu mempunyai latar pendidikan yang tinggi. Buktine apa, Jan? Suster ngesot. Nyapa? Suster ngesot ya lho. Nggih. Kowe paling tidak, kowe mesti S3, S4. Kok iso ki lho? Lah suster iki. Ya ora. Oh iya nek mlebu kebidanan Oke. nggon Kowe mesti S3, S4. nek gak S3 S4 jarang lho. Jarang iso dadi dadi suster. suster. Ya ora. Eh. Oh, paham ora? Iya. Pocongan nyapa kok mencolot-mencolot. Sebabe, Mas. Golek wong kon muncul di tali ini. Oh. Gendroke nyapa kok ireng. Sebabe. Nah, kowe ora paham kowe. Sebabe, Mas. Mergo ya. kowe kulino manas. Ngawur kowe iso. Terus yo konsisten yo. Konsisten. Irit lho pocongan kae. Irit. Wong Indonesia iki wis menciptakan batik akeh pangganggane putih. Lazim, tidak Malah- mencintai produk. Malah saya pocongan ki manggone ning gone mall-mall. Kok saged lho. Kudune yo ning Wis tok peteng-peteng. golek ana ning gone kuburan gak Nggih. enek. Ning gone gedang gak enek. Lah, sing di- Pocongan sing ning gone Matahari Ramayana. Kok iso lho? Lha gak enek pocongan harga. Sing menika. Menikop. Kae jenenge potongan. Kuwi lek sing muni jelas, lek sing ngumi rantai teh iki pocongan. Ngerti lho. Niki lak enten musikipun. Iya. Kula matur nuwun kagem Mas Minto menika dipun nampili Nggih. kanca-kanca musik. Nggih. Kula Pak Minto iki? gamelan sinten? Pak Minto. Pak Deminto. Sakeliripun. Sak genjot, sak wayang. genjotipun, Sak wayange. sak wayang gebok. Apresiasi yang tinggi Pak Minto wis purun utawa kersa ego pratikle nyewakne nyilihne Ambil. kelir sak gamelane sak samubarang. Wis berarti ya awake dhewe Wis. ego pratiklah dhewe bengi iki sumbangsih. Sumbang sih. Setiap tahun apik Mas. Kudu disumbang niki carane kedah disumbang. Wis to. Enek acara apa Pak Gudatu ngebel aku. Jenengan Apa? angkat. Loh, wis to tak angkat. Terus. Terus. Teko. Loh ya ora lho. Lho, apa? Ya delok. Yo Info terbaru. Pripun? Tahun depan sudah dipol sama Pak Deminto Pak datang Deminto. dalam pakai serjan. Amin. Hari Wayang Hari Dunia Wayang. Sudah. 2026 Jenengan kados pundi? di rumah Pak Loh, Kerja. panggah budal lho. Budal, nggih. Loh, panggah budal itu. Oke. Aku lek pokoke Pak Gudatu. Ya. Loyalitas saya akan saya Siap. serahkan terhadap Pak Gudatu. Tepuk tangan kagem Mas Minto. Amin. Sing ngomong kae lho ya. Kan jenengan. Aku yo ora. Loh. Kae sing ngomong. Putus golek le gandeng kentung. Ke ora bele. Lho, Lah napa? Sebenarnya aku tak ndagel awak awak. yo ora. Coba Dik dijangkepi suasana malbani cobi. Iya. Kuat. Iki sing mersani yo kathah lho Mas. Ora nek kipas. Kowe iki dalah apa rek ngendasku ya. Somo, Pak. Kowe iki asline nglejing lho iki. Somo banget tenan, Pak Kowe iki Estu. tak ajeni karepku yo ben wibawa. Wong iki koyo tulung koyo adit meneng ndelok wayang. Lah meneng Dalah blek. kok blakon cepet kukur-kukur. Dalah kok ndase kurang. Lagi meneng blen nyiseng kok. Muangklek. Sesuk ning dalang ngejol. Sesuk ganti ndase ndas truk.
Wong ki nek budalan tumpakne celeng ngono kuwi. Kayak celeng ngono. Kene nduk sampe kok jam Eh, Sipa sini kamu Sipa. Aula sini. Kira sampo. Aulas. Oke, iki nyantai. Ya. Iki ana campur sarine. Iya. Kae yo pengen derek anu kok Malayu Bagyo. Gue Pak Minto ya? Oh Pak Kudatu. Satu. Paku batu. Tersake apa nduk coba nduk. Wis sing kepenak wis mardika wae. Kenapa? Bawa napa? Bawa apik kok terus dibabaske Bawa apa musik. ngono. Nah, ngono wis. Bawa jadi grup. Kudu ketok bawa nih. Ketok bawa nih. Ngagem mami to nduk. Gana sepiro bawa. Angenteni. Oh. Untuk buka hati lah. Nggih. Iki yo jarke wae bocah wedok ki saiki Untune nggih dibentrak. menunjang kecantikan kok. Yen iso cepoten, mergo iki akeh kerep udan untuk bojoku ya. Lah. Untune dikawat. Dek iki pas nek udan deres. Piye, Mas? Sak berbedek lambene. Sama ngerti. Lah kowe iki yo ngawur. Ora. Ngono kuwi kena gron kene buri. Hei, untune bojone dikawat gron iki kayak buri. Ha. Ngono. Tak wae gron iki lho kok ngumber-ngumber. Cuma kena Bawa, bedek bawa. suaranya kayak Bawa. mak. Bawane Monggo, Ya lah, monggo. kok pengen. Bawa. Kira sampo. Kena gendera. Bawa. Carap. Oh, tak pilih. Tapi itu lah pinggir. kuwi jenenge bawa lho, Mas. Tito. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya. Gimana kabarnya ya? Malah kayak pawang unta. Pancen kuwi lak lanangan nuntun. Ah, ya Allah. Monggo Mbak, monggo. Mangga. Sing anu sing tegas yo ya. Nang Mikir cedak niki. tak Saniki. Sok ben. Kita yang greget nih. seneng. Iki lho, didikane Tulungagung ki sinden mesti iso berkomunikasi. Betul. Enak dijak guyon enak. Tak tunggu seliramu. Nano. Alon-alon bae. Ya. Jambe pingan Ada peran ada. Cuma depaku loh. Muka. tangis. Wah. Ya ini manuke wis metu. Lah. Ya ini kok enek manuk gacor ki ya manuk kentir ki. Ya ini ki manuk turu-turune enak-enake kok gacor ki kok enek. Itu lah yang meniki suara enek manut tapi ulene ora ngono kuwi. Pripun iki pripun Mas? Ayo manuk dares lah, makasih. Balurah iki. Iki. Iki Kok sesaji. balurah iki kakak kelasku. Haryo Penangsang. Iki rasa ngono. Pak Juwatas nih. Wajan macake elok tenan lho Mas. Mbah Lurah macak ngono kok Haryo Penangsang iki. Wong medun macak langsung Kuwi ngono jual manik. Pajar maneh. malah Piyayi ki nek budaya ngoten niku. Nggih, astu kula kaget. Baluran lak kejawene ki ya. Nggih, astu. Jadi selalu menanamkan jiwa kejawen yang tinggi ngoten Astu. niku. Lah wau pas metu nggon salin ki lho to. Tilam sari tenan iki to. Wis. Niki Tak wong ngerti dugi aku. bali desa Mas Litik monggo. Nah, Wah, dimanggakne. niki jahat. Mas Litik monggo ruangane kono. Mas Litik monggo jedinge kono. Sing terakhir tak Pripun? niki pelunasane pripun? Mboten enten lho, Pak. Monggo. Oh, bablas. Monggo. Bablas. Monggo lho, monggo. Kasih awakmu. Sik kasih. Untuk sekasih. Awas si Pak ya. Nggih. Ya, jenenge. No. Wah, marai. Galang ora iso meneng. Ben duwe inisiatif dhewe. Dalang ki Mas Yok ki lho, Mas. Aku dhewe ora iso meneng. Mas, Buat. Mas sapa kuwi? Belum. Mas Wulung. Nggih. Pinter kuwi penting. Ini Nggih. aja sok dadi wong pinter sing Lho, lho. bakal duwe kepentingan. Rungokno. Dadi ngeten iki arep mbok ngeten iki awake dhewe iso niki ya muni ora iso. Lho, Nggih. Awake dhewe ngerti ya omong ora ngerti. macak bodoh. Nah, senajan to ki ya Bodoh bodho tenan. tenan.
Aku bodoh tenan tenan. Nah, BO. disupport dari belakang. Oke. Paling tidak nek niki mbet ngerti jenengan dari belakang kasih dorongan. Nggih, disorong. Cekak nih. Nabrak Mbak Rere. Kok kae nek Selak ilang ngenge lho, Kak. Nanging Sajroning atiku. Tangis Mbak kanker. Vita. Nah, Tangis kang aku ngerti. Sebabnya apa kok ora tek sepiro banter? Pripun? Untune digoceki kawat. Mula bengokne ora tek los. Iku kebanteran malam sesuk yen Iya. iso ben Kuwi lho, banter. sebabe kuwi nduk. Sesuk yen iso ben tok banter aja nggih begel ngene iki ya. Nah, begel. Behel. Kok dibegel untuk begeli kaya bangunan kok iso. dicakar ayam apa kok dibegel? Di beton eser. Behel kok begel. Ampun dibegel ngene iki ya. Yen iso sesuk kawate aja begel diganti nggih. Nggih Gantos. kawat belasan. Wah, malah sama jeleset. ngerti aku belan ngene iki ngapa? Apa sebabnya saya? Ben gak padha kok sampean. Wah, sampean ngenyek. Sampean ngenyek. Mas Kluthuk niku belum tahu tunggale akeh nek kene. Mas Kluthuk iki wong dogdenge wong. Ya. Santet wong iki Mas Kluthuk iki lho. Dukun aborsi. Mboten. Iki Boten. lenyit. Aku Kaya tulung aku lenyit. Aku ki dukun aborsi. Iki biyen tak aborsi ra iso. Dadine yo ngene iki. Gedang, gedang. Kalau Makane dhek katelah bayi tabung. Modale lak kaya gas LPG to. Kayak bayi tabung. Ya, Ya, mangga. kita Ulan mulut. Ulan mulut. Lah, dalam ndi? Bulurjo. Bulu. Bulu rejo. Bulu Bulu rejo. Bulu rejo. Bulu apa bulu? Bulurjo. Bulu rejo. Bulu rejo kan. Kok enek Iya. tulung aku bulu gitu. Bolu baru enak. Bulu rejo enten bulu rejo. Sampean gitu, Pak. Kula Sembon. Eh? Sembon. Kok iso waduh Mas. Karangrejo. Oh, kalau ngejo kalau Nggih. Sembon, sembon. Tapi tunggale karang. kono Kono ki ngendi lho, Pak? Kono ki ngendi? Kayak teko pakai srejo nek rono. Kono ki Mbah nggone Mbah Minto pakai sejo jo tangan. Samane Bulu butangan. rejo, bulu rejo ki kulon. Bagah bulu. Karang rejo kok lor. Kulane ngendi, Pak? kulane ndi, Pak? Kulane pundi? Mana? Kono. Oh, laras. Etan. Aku rumah. Begitu. Mangga ya, mangga Dek. Kang tak pilih. Sesuk ben iso bawa untumu mbok bekel ya. Aku jalo. Aja nduk timbang rung kadung tak eleke om kritik aja. Iki dibehel. Wong dibeheli padha karo wong sing medhit. Arep mangan-mangan pilih-pilih. Aku jalo jajane mah. Tiba-tiba jajan. Dalang lek borongan ngene iki. Ini lho, aku getingku ngene iki. Kowe mbah nyolong. Aku kat sore nang entuk jeli kok. Getingku ngene iki lho. Aku ra kok kei. Aku alung melu dalang tuwek sing ra tek payu Ya wis. kok main dino entuk Dalang mau ora kajen. kat sore main entuk roti ya metu Aku apa. sik mending to sampean lah nek kon dalang ruwet. Nek dipotok ning arep belem kok. Kene iki sik penak-penak njaluk sito ae lek. Wah. Rasane Mbah Lurah iso seneng. Gitu, terus Wah. gitu. Anu topo. Ngawur kayak gitu. Ya nek wong sugih kowe gudir. Apa gudeg? Gudir. Oh, gudeg. Gudeg dasmu gudeg. Krungu Kowe gudeg. iki wis korengen kopok. Lah krungu Gudeg iki jeli. Lah krungu gudeg kok piye nang ngene gudeg kok Nyat. disisik-sisik ngono. Ngatuk pikiranmu kono anu, Kak. Ngene kok ketua Pakuda. Lah iya. Ayo wis leset. Ora-orane iki dedeg piadeke nek pimpinan utawa ketua iki paling ndak kaya sing gampang ngono kae apik. Lah, lho, kok persis. Kok persis. Kok Adekmu adekmu mah gampang ki apik. Ketua Pakudatu Paguyuban Dalang Anom Tulung Agung apik. Kowe kok melu ki lho nyapo. Sing nyelentem barang. Nyelentem, Pak, sing nyelentem. Nyelentem iki. Cah loro ki. Kowe ari-ariku. Kok dadak melu.
Hamdani. Mesti kadang nek sing sak pribit padha. Aku lek rondo storymu, aduh lah aku koyo ngene iki aku ya. Ya, Rasane lho. Itu enak tuh. Sik amit-amit ya. Tak pilih Piye to? Dalang ora di tata krama subuh sito. Sing ngono Nek pengin maem. Nggih. Nah, iki lho. Pripun Mas? Kula pengen dahar, menika pengen dahar, pengen maem. Nah, iku dene syarat saranane. Pripun Nanti niku? pripun Kowe pripun. milih gawe ting apa M? Ah. Goleke. Angger M. Mangan ya, nek ting udut ngono kae ya. Styrofoam. Anu ngendi yo? Ayo, Dek. Dek. Apa? Dina mbokmu. Nah, ibuku lho Sing kok eling kok Mas. panggang mboke lho kayak jane. Jane lho. ya ngene iki lho urip. Demenanmu mbok-mbok. Bene ahli. Yuk. Ya maka. Kandang. Tak pilih ikut iki. dunia Ditata ambekane. akhirat. Kene, dagelan kudu keju, so. Ngono ki mbok kelingan ngejak awake dhewe ning Bandung. Tanggapan ngejak dagelan ning Bandung ngisor wit klopo kae. Lampu ras pira padang panggonge cilik. Laler tok. Pancen sing mainke para batak. Ngono. Amin. Asane bar watuk ngono terus keselak ambekane entek. Loh. Maklek. Itu aman. Yo, tak sito. Ya Allah, ya Rabbi, Oh alah, tak kira dadekne Rama rangkep. Bawa wis mbok aturke. Leres. Saiki tembange apa sing sampean berdua saged antarane Siva karo Vita. Vita. Ayo pas no angenteni ya Angenteni. campur sari. Sarengan campur sari nggih menika grup aku. Paku datu portable, monggo. Nggih. Paku datu portable. Yo dadoske Mas ya. Aku datu portable. Nggih. Oh, dene kayak portal ini ya. Monggo. Ya, atas. Nana. Aku ngenten. aku ngenteni tekamu. Ayo. Dirangkep nih Mas. Nononane. Nyinang karo gilo karo keplesi. Ciralu. Atau nawar itu mangan kabeh sebenarnya. Keluwen to. Sinten sing sanjang meten itu niku pun sak mboten kathah oleh nyunggo to Mbah Lurah sak perangkat itu. Air. Ayo Sak lak ora. kuwi mbon ning Lho kok mbon, kon dilati mbon wae. lah nek gelem Lho. Ya mah. mau ya tak paksa. Lho, ben mlebu dipaksa. Timbang dilatih bun kok dilatih cengolmu.
Sabar. Mangga, dadas. Apik seneng aku. Sepelan aja. Nano. Dadas sebelum biyen. Yo. Kle. Kledang kledang kae tako. Kolaborasi. Monggo saged lenggah malih. Mangga. Matur suwun nggih. Nggih, Vita. Kaya tenan aku, Mas. Pripun Mas Gluduk? Anu, sos niki lho. Heeh. Kula niku trenyuh ningali jenengan iki. Ngene iki ya enek anu ya, enek kase ya. Ada. Alhamdulillah ada. Bendara ya enek ya. Ada, Mas, ada semua. Cangkep. Untuk sementara iki bendara sapa? Sementara bila niku sing cemprah dhewe menika. Iya, pokoke aku lek bendarane jenengan aku seneng. Pokoke aja dicek-cek bendarane aku. Ah, dateng napa? Lah kok saged? Aku duwe nggo tuku pitik. Lah. Sampun menep kok, Mas. Sampun Pun menep. menep pun boten. Sampun boten pitik saniki, Mas. Aku tikus. Nggih. Ya, sifat wis ditawis. Sinten mleh? Niki kula Sapa Mas Tito? Mbak Angel Angel dia. karo Angel di. Oh, Angel. Oh. Angel karo Repa. Repa. Ya. Yo, monggo jumeneng. Jumeneng. Jaran tobel wong lekang golek momongan. La. Lonjo napa Mbak Yu badhe pindah. Pati peti
mohon izin, Cik, tadi ya. yang belum disampaikan yaitu sponsor-sponsorship. Betul. Oke, Ada banyak sponsor Yaitu, yang pertama yaitu tidak lupa Bapak kita, Bapak Johannes Bagus. Iya, Pak Bagus, Kadin, Kabupaten nggih. Tulungagung. Nggih. Yang kedua yaitu Bang Jatim. Bang Jatim. Bang Tulungagung. Nggih. Kemudian Waskito Batik. Nggih. Waskito Batik. Mereka brand ambassadoripun Tole Wahyu Giri. Nggih. Kemudian disebut tadi sampun. Nggih. Kemudian Rohmat Jawara. Rahmat Jawara. Beli wayang. Kemudian Betul, Sanggar Cakra Aji. Sanggar Cakra Aji. Ketan Duren Kediri. Ketan Duren Kediri. Honesti Pasir Kucing. Pasir Kucing Honesti. GM Stone Semarang. Oh, Semarang nggih. Overcraft. Nggih. Bang SDA, Puri Tenda, Nggih. Pak Pur, dan MSP Wahyu Fajar Kiri. Kudune sampak nyongo. Sama dik. Sing terakhir sinten lho? MSP. MSP Wahyu Pajar Giri dok. Sip. Oke, itu ya beginilah. Iki gak masuk notasimu. Ya itulah wiyoga dari Paku Datu kayak gitu. Wis koyo mangkene. Kaya mangkono kuwi ya iki. Ngoten nggih, Mas. Wes pokoknya terima kasih kepada Sponsor. yang support pagelaran pada malam hari Nggih, ini. matur suwun Support sangat. pagelaran hari jadi Tulungagung dan juga hari wayang dunia. Terutama Mbah Tenggur, Mbah Pak Tenggur, Tenggur. Mbak Tenggur, Mbak Zainal, Mbah makasih. Minto, Nggih, Pak Mbah D. Minto Darsono. Dan juga dari jajaran TNI Polri terima kasih. Nggih. Mergo dikaya ngopo ki Mbah Tenggur, Mbah Zainal niku nun sewu menika kakak kelas kula, Mas. Oh, nggih. Iya. Saestu, Mas. Iya, kakak Ketemu kelas di. kula. Menawi Mas Mbah Lurah Tenggur menika dulu tenggene MTS Aryo Jeding. Nggih. Waktu saya di MTS tenggene Agus Ali. Imam Al Ghazali. Oh, oke. Tangan. Dan alhamdulillah lulusan dari MTS beliaunya saged ngasta lurah. Lurah. Terus sak menika ya daglan ya guru ngaji teng griya. Alhamdulillah. Kitabipun apa, Mas? Kan ngendi, Mas? Guru ngaji tapi bagian ikhra siji ya. Wis. Oh, Jadi Tak lupa juga matur nuwun rawuhipun Pak Mahto. Pak Manto, Mbah Nur, Pak oke. Manto, Mbah Nur rawuhipun. Dan- Abri kok kalau mau para dewan-dewan ya lenggah. Nggih, lenggah alhamdulillah wonten dalang-dalang muda saking Trenggalek, Oh, saking Blitar Kota, Kabupaten Blitar. Nggih, Nggih, matur sembah. Alhamdulillah pokoknya selalu support satu dengan yang lain. Nggih, ya. terus Alhamdulillah. Asmamu sapa Cahayu? Reva, Kelas piro, Dok, Pak? kuliah Kuliah ning ndi, Dok? di UT, UT iki terbuka. Apane? Terbuka. oh berarti kuliahnya kampusnya Genek Lawang. Urung dian, Mas. Terbukae tegese ya. Urung ditembak. Nggih. Kowe iki lek ngomong kowe iki dalang gak? Lah sing kula UT ki universitas terbuka tegese kok ora nek tembok ora nek genteng. UT Tulungagung. Ya, Tulungagung. Apa ambil apa, Dik? manajemen. Wah, berarti Oh. sonoto ya. Manajemen itu kan penataan. Penataan Betul, keuangan. Iya, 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 apik-apik. Kalau sampean bahagia. iki mah ngomong. Sampean ki lho, Nopo nih? jenengmu sapa? Oh, Angel. Oh, Angel ya. Nggih. Angel Sadewa niku. Nek Oh, Sadewo. Oh, Sadewa MC? nek iki malah Dudu. Terus iki jenenge berbau montor. Reva. Reva. Nah, nek iki berbau Astrea. sepatu olahraga. Kula malaikat tok. Salah. Malaikat. Salah. Lek iki Reva iki lek dijakne Revo, berbau sepeda motor. Sepeda motor. Lek iki Angel. Angel. Kenapa Angel ki apa? Napa, Mas? Kertu. Kok iso kertu? Ketua ini nek Angel ki. Oh ya betul. Ah. Betul sekali. Ya, ya, ya. Anda memang pemain sangat baik. Sorry yo mboten. Iki lho sing muni iki lho. Iki lho uduk aku. Sing tak muni kertu Remi aku Remi ki ra tau ngaur. Wah, Kuwi Lah, Domino. tak kira nek kucir barang apa. kowe kok hafal lho tuh? Seki yo. Ceki. Ayo saus niki Domino. Kok domino. Angel Angel karo Reva ki nek campur sari ki. Nggih. Gunane ndok gunane ndok. Iki Gus mau Dur. iki mau lawis tembang-tembang sing nggih gamelan. Saiki spesial jenengan karo jenengan iki nendang sing karo campur sari. Mergo campur sari iki wis nun sewu. Dikhususkan untuk Paku Datu. Paku Nah, Datu. untuk mengikuti Hari Wayang Dunia. Apa gedengmu lagune apa lho Cahayu? Sing nak Islami ndak apa-apa. Islami. Gus Dur yo kena. Islami Mas iki tembangnya Magadir. Kepagah kuwe to. Magadir. Apa Umi. Nah. Gus Dur. Ya, Oh, Gus Gus Dur. Dur. Ya. Iku request Pak Lurah niku. Ya, suarane Pak Lurah. Pak Lurah ki pancen pene religi. Oh, nggih Terus, saestu. Oh, kae lak ana
PBNU itu kan karena dasar kenegaraan Oke. Mas Niko. 4 pilar. Nggih, kula didamel niku. Oke. Coba dok, sik coba. Anu sebelah ada nih bos. Bidan bos. Benar. Aneno nanti. Tutup kuwi. Senek. Kleru. Abang biru lampun. Ape. Botas ya. Rokokmu aja mbok cecek, Lek. Lah pripun? Alah, tetes ini mripat ning jelong. Nesu ta. Ora nesu piye. Ini kira hijau kok abang biru hijau. Nah, apa nenek ra kunci? Kayo ero. Ya. Yuk, terus. Pangan. Mas. Oke, masih bersama Kuda Tuh Indonesia, bro. Ya, aduh. Sa seneng lu. Wes to. Aku udah selaras. Yang beberapa penting lan tansah disingkirake. Aku udah tulung coy iki. Bersama dalam ini Toki Urung adik kita Baskara. Ada Ki Wisnu. Sang nang sing rumangsa kelangan. Mendengar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekel ana kene mergo melani rakyate. Sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Arigato gozaimasu. Terima Yes, kasih. yes. Hai, Dadi yo merata. Iya, leras. Kita sama nu segak kok apik. Tak delok sampean kita ratu teko di dalam ilo suara apik. Yo aja to, yo derajate wis diunggahke terus Alhamdulillah. dalam. Gitu Mas Adi. Betul. Ngene dadi budaya ki ngene iki tetep Ya. bertahan. Iya. Biarpun modernisasi kita ikuti tapi tradisi jangan sampai Nah, ditinggalkan. jangan sampai lupa. Lo kaya ageman-ageman penjelan ini harus diperkuat. Mas Niki, Lidik, dawuh. yen jenengan nate sowan teng Mbah Lurah, J. keris-keris niku kathah. Wah, Terus. Terus piyantune kan nggih demen kali keris. Ah, niku kanggo anu mesti ajinu mboten kok kudu disembah mboten ning kanggo ngedemke ati mergo niku kaya dene mensugestikan jati diri kita. Nah, Beleran. jenengan kan nggih demen keris toh. Terus. Nah, untuk insight atau pengetahuan buat adik-adik Pak Kudatu. Jane lek gawe keris iki jane ana paugrane apa ora? Nek keris niku lak disengkerak kena nggo iris-iris kula lak mesti sok kala di sengklit Sengklit. kados panjenengan. Nggih. Ning ora kok njur nyengklit keris niki menganggur tatu mboten. Nggih enten tatananipun. Dadi kaya sapa ki ya, kaya ki mau sapa si Wisnu. Kerise kayak ngarep ngeten iki wong iso ngarani ora kok ping disdresep ning ngeten mboten. Niku jenenge nyote. nyote. Tembune nyote nek keris kayak ngriki nyote. Nyote niku. Nggih. Kudu ning waris. Kuwi nyete. Nyete. Nek kaya panjenengan ngeten iki klabang pinipit. Kelabang Klabang pinipit Pinipit. ngeten iki. Oh, ngoten. Nggih, beda meleh kok nek kerise ngadeg ning mburi jejeg ngeten iki. Nggih. Niki iso diarani satriya keplayu lele tinusukan. Lele tinusukan. Kaya sing biasane kula nggih ngeten iki kok Nggih, mriki ngeten nika nika. nganggah. Oh, Tapi ngangga. ora kok keris ki njur ming slak-slak mboten. Nggih. Lah lek keris dekek ning cengel nika, Nah, terus sing nggih wong gedhen ngono. Tito gawe keris. Tito gawe keris yang tengah, bokonge ngecap. nah, keris niku nek ngeten, wujure ngeten. Terus parane ngeten. Apa Mas? Niku ngewal, jenenge Nggih. Oh, nggih, nggih, Ngewal nggih. Wah. ngeten. Nek malik ngriki, Nggih. niki tapi ngeten. Nggih. Niki jenenge munyuk ngilo. Munyuk ngilo. Oh. Wes Lah awakmu ora usah ngilo, munyuk dhewe. Oh, Jenenge nggih. napa, Mas? Siap, Bapak Dadi Munyuk niku siap. pancen nggih. Kula biasane sinau, Mas. Kula nggih keringu sok kula nek gen ngeten iki kawibawan penjana iso diarani napa kalau klabang pinipit. Kula jos gagahe niku. Nggih, nek kula nom-noman mesti ngeten. Dudoke yen satriya mergo ape budal perang kok mesti kayak ngriki. Nek ngriki lak njur repot ketok. Nggih. Ngriki niku jenenge nyote. Oh, nyote. Ning ngriki niku nyote loro.
Nek sak awak kebak keris. Lah salah Kris. Niku kecote. Koyo enek. Lah Kris niku lak cote cekok. Lah sing munyok niku tegese wedine napa? Munyok kilo ku lak nggih niki wau. Dadi modele Ini lah, aku rasa jelas nih, tunjuk itu lah jelas nih. Nyok jelas dong. Kuwi keris lalu keris ala model keris. Dadi niki kena diajaran Mas. Dadi iso yen awake ditakoni, njur ora ngerti niku iso ndudoi. Keris ora mung karena dienggo pajane nggih wonten ngen-ngenipun masing-masing. Enek sone, enek jenenge, enek filosofi ini, enek fungsine dhewe. Yo lanjut, ngeten lho. Sithik tapi betul. Ngoten. Rata maksudnya. Rata, iya ora rata yo enek tanggapane iki. Ora dilatakne piye. Ya, sik telu, sisan. Pas mangke pas luro terus tancep ayon. Ora mone ndi kok. Rasane ngomong jepit terus sing wae. Kentung Mas. Oh, kentung. Terus kula wae iso ndonga muga-muga sak kabeh dalam mengiki muga-muga enek salah sawijining utawa loro utawa telu sing kewahyon besok dadi dalang kali. Saya sama ini, Sama Pinky. Tidak harus tidak makan bisa. Tidak. Nemis bro Mas. Tak tekol 6. Wis kuwi dak jome. Cintaku sakane ada. Ayo cintaku. Rasino andira. Yen waktu sedino sepadia. Cintaku sakane ada. Niki pulang ya Mas. Nggih pulang ya. Mau ke dias tok. 7,5 no. Kok kuwi go paitan masih lho. Tenan nek pengen keris ora ning omahku. Tenan lho. Mari Mas. Apa tersurat awake wong bengi iki wae aku nyelake kudu prei ben iso njere. Oh, alhamdulillah. Oke nggih. Akan masih go ageman nek klambi ngono sae. Lah iya. Iku. Enek sesiter kresek. Lah kae mesti ngono Masmu ora tau serius. Enggak tahu serius. Nek Masmu iki Kalau serius. dodolan sepatu ya ora serius. Ning TikTok ya? Ning TikTok. Oh, ora perlu Mas. Lah kan TikTok wis sampune dhewe. Rip. Jago kuwi iki kok kaya nom-nomane slentem to iki. Iki lho sing Kresna. Kresna iki nek namung dalan kacamata malah rendah dharma. Jenar. iya. Kamu sini udah tak beliin. Kene ndok dadane. Kirim, ojo Kirim. Sampeyan mriki. Kirim tolong. Nah ini nak enak ini. Sama kirim. Sama kirim ojo ini. Pak kamu gimana ini? Kawan itu. Kawan Iki jan budaya. Iki anggere dalang layang. Iki nggawa sinden dhewe-dhewe. Ki mau Wisnu nggawa loro. Jur si sapa Mas Adi loro. Mas Tito loro, Mas sapa kae? Ulung ya loro. Nek Tito iki wis sitok iki. Lho, kok sitok wis abote kaya ngene. Ora kok. Saya sekolah. Ojo Tito. Ping. Tetep ya. Iki. Anu Mas Son, datuk salah bro iki. Lho, iki. Matrum. Kuwi iki pancen mikir wis banter, pancen yo gulune ndek kok iso. Kerjane Tito. Dalam dia sakit. Oh, nomor apa sih kalau? Yo sakit iki ora nek bahasa. Rumah sakit itu biro sakit. Penyakit coba nih. Ya kan biasanya bis. Yo, gini, lek lucu. Lek rumah sakit iki ora bisa dibasakne biro sakit. Lek kate kene namu, arepe dolan ndi? Biro sakit. Kula badhe ningali griya hantu. Kayak rumah hantu ora. Jangan nggak lucu. Jangan. Layak kalau jangan. Ini rumah sakit tuh. Iya. Layak kalau dulu kayak impus. Dundung ngono. Sama, Dokter. Sojo. Kula dari Belum diseleksi kan. Mulai di dari. kelas dulu Dok. Kula ta. Kau tak sik mantu sekolah ta niku? Ya, pokoknya kita kabeh sekolah ngono. Sekolah, nggih. Biar kula pengisi, Isi piro ta? isi sego. Lahir.
Nggih, kula Dinda. Di sekolah. Nggih. Kelas berapa, Din? Kelas 3. Nek di sekolahmu. SMK Tunggal Boyolali. Oh iya, jas ya. Bagi tuwek, bagi tuwek. Ya Allah, mosok tuwek to, Mas? Tuwek, Ya tuwek sampean lho. lah yo barakku biyen. Lho, Nek iki wis anu, wis ngangkah Loh, kalau senior ya. yo ngangkah ning suka budaya. Sinden Pendopo Tulungagung Mas. Sindene Ya, Itu dakwaan ini pasti bokong sinden. Sampai sumuk. Dalang rudus sih ya. Aku ki ndak penaan sinden ki yo mati uripe dalane karo sinden. Lho, lek urip iki sinden yang mati iki angko ya. Nembangnya urip talapan yo. Bebas, jangan saling bebas. Musik, oke. sesuk nek butuh dagelan kenceng kuwi bae yo. Wis rasan gawe aku tak omongi sapa-sapa. Apik lho kuwi. Apik kira dalang. Nek dadi dalang nang ning dhuwur lunga. Der lho. Nebal der lho. Waktu lu ada Boleh. Kusuma Wijaya. Iku semua itu ya. Oke. Kusuma Wijaya. Sakarepna. Ngomongi awake dhewe ku kata mau bocah-bocahnya seneng nek nodi kekuatannya dhewe. Kowe nek botoke sesuk betul nek. Gede semua itu piye? Kusuma Wijaya. Yen tak sawang kuwe kaya buta. Aduh, dulu sepelan wong papan. Tapi jane iki mau budal. Ngerti nek DR ngancam golek gesere palungguhanku. Ya, Gus Wijaya Pagudatu Portable. Portable. Mas. Ojo portable to caca. Napa Mas? Aku cat yo donga. Napa disene? Portable ki identik wong sing ning gone pub kafe ngono kae kok. Loh, jenengan kok ndak tahu Mas. Jenengan dikane Mas kudu. Jenengan dikane pripun to Pagudatu. Jenengan dikane Mas. Portable kok ning Lah KKP. kan portable ngono kae. Lah, kuwi portable, kuwi lho main tindik ngono. Kita ngono iki sapa kono? Loh, lah ki yo mencet ki portable tak kuwi. Portable mecaki portable. Orang yo Mas. Kayak apa? Orang. Ya. Aku digawe sak buku dengan paling goblok. Jelana Mas untuk jelana. Ya, Gus Wijaya. Aku mimpi. Thank you.
Hutan Ela Elo. Nggih, tegese menungso kuwi aja mung tolah-tolah. Nggih. Betul. Kita kuduran Nyak kopi. kudu ra iso. Nika mbok make anu Mas. Pripun? Rono